Mana kene ngapa? Spanyol sesuk kuwi lho nagih wae. Lah nagih itu ya atokne mah rasa rene mah. Arep kuwi takon dasar rene dodol wae aku. Heeh. Wareg dodol ijane. Ya. Wah nek sayur iki. Di. Sayur di. Ki main entuk kacang kok endi we? Tuku endi? Enak oh. Wis tak saiki. Sitok-tok piye rek sitok-tok ya rambut bagai. Nawang ngeluwak terus sak omah. Engko gede Sungadi. Oh, iya kok aku. Engko ketularan Sungadi kok. Buat arane wes. Iku rene ketularan rene pirang-pirang dino kok. Heeh. Tak tahu. Bane kita genang sepeda. Ganti no. Iya. Bagi diinginane kae. Dadi apa? Dodol. Nyalah rong dodol blas ya. Lah prei seminggu iki KO apa punjul. Dodol ya kek ning ndang ulah ndek kae tak. ya seminggu bisa. Kayak emes iki. Bintang rembulan. Dari ngadiran tak ada kan. Iya mah. Dengeran. Guya-guyu nang ngadiran. Kamburi keenakan. Parno nanti Parno rek. Lu gak ngerti ya. Tapi belum Rồi cái lại là Pak Kiai ya. Kiai Dulilek. Kiai Dulilek. Ya itu deh. đã ngon ạ. Ngantuk. Ngantuk ya turunan tengah dalan ngono. jual mahal dengan. Lindes ke truk. Tak jaluk nih kerupuk. Ah, kerupuknya kok berapa ini? Kamu Nếu như là nanya upo, 2000 ya ini. nếu như là upo thì oh, rồi. Mbak, Sungadi kan mangan sayur ngono. Mbak, nếu như là upo. Kowe sayur gelem ora, Su? Ngon. Mangan godongan-godongan. Mbak, Untung kok. no. Iya. Oh, 1000. Jadi borong 1000. Mangan ini dia? Berarti mangan ini. Ya dok, pokok dok. Pok ya, pok ya. Papa. Papa dan Papa. Gedang, Apa gedang? Papa. gedang. Ya aku ngelupirang dina iki. Tangannya yang manis yang Waing. Jadi iki sing anu ki ya padha ning rumah sakit ya. Ada apa ya? Nah, Anu langsung Tawari ya mau. Cepakne ya belum. memang upo. Mangan sabun ke piye? keluar dulu katakan. Apa terong? kalau tengah nganu, Iya, kalau Umi. malam Iya. Papa. Sek Papa. malam pandan ya. Enak dari terong racun.
Nih, Tunjuk aja, Mama. ini sayur, Iya, ngoren ini, Pak. penjual sayur-sayuran. Dan ini si kentung. Si kentungnya Ora loro di sikilmu. ora we. Kuwi jenenge Abon lah kok. Iki sikilmu. Ih. Heeh. Kok piye? ketok piye, Sung? Wah, Eh? ayo mak. Ketok ora iso mlaku. Ayo kita gedine sikile. Sing kono. Wis kae ben mulo gede iki. Heeh. Wis Sudah jadi. Ya, sudah tadi. Ngomong apa? Gue latih kok. Latih, kok. Aku ya. Gue gak boleh, aku boleh kok. artis saya jurang. Aku gak iso lap TikTok. Tadi deh. Wajar. Sing kuwi. Di kapan? Ning kene kan. Anggaran kok susune Sungadi kok. Dikira wong wedok. Dong, dong. Mantep jet wae. Ya, Itu duit gong kowe dong. dia mau masih ya Lah pelanggaran itu. Wah, suwi. ngomong ya Dilangnya di kapan? ngomong oh Digowo mbake ya. Ora begitu. Oh, kayak di kirim ke kodena di jikuk mbake rek. oh mbak Oh. ya oh ya Heeh. Jagung. Jagong mbake. ayo ya Cewek ki pira? mbak ibu Iki jenenge sate kere. Oh, sate kere. Nah, tempe benuk, tempe embuk apa? Itu ya. Oh, ibu. Sate kere. Sate kere. Sing mangan kere. Mang kere. oh mana ya Mang kere. Semangan kere. Kere apa kere? Sung. Kere apa kere? Si sandal kuwi gitu. Sandal kuwi gitu. Pilek. upong ya Kire apa ora sing kukuk kukuk ngono kuwi ya, Sung. uing ada apa Juga no. mbak Kena. Weh. Pas macam memang. Bener. Arep madang ora? aku nyanyi uing Ngerteni Kan aku. Rene mau, ngerti ora Rene mau. Iya arep kan arep mangan bakso ora we? Ya boleh. Enggak. mana aku bepak beli apa Eh? Letter ya 3 beli ya. ngopo bayo Belajarnya nek turu. Wes terus-terusan ada ah. Nang BS kok. Oh. Mah, nangis tak kuat. Bayi sing enek sih. Bukan enek iki. Enake sate kere sih. Sate kere. Sate kere. Ndak buki sate kere. Lah Mbok jenenge yo ngene iki kira jenenge iki. Mbok kok ge kanu ya. Mbok kok Aku teh mangan nek. mbok. Temburi deh. Harus joger. Ya Allah disuntak. Bukannya? Hmm? Aku yo mau kene Sungadi. Ya bos. Mah, Saya rasanya itu. kinggo Disuntak. kanggo mie ayam ya nek rasane. Yo nek karo mie ayam. Eh? mana Mangan? Madang dhewe. aku apa lo mati kowe mak Kowe arep bayar ke aku berarti. Jajak kowe. Aku mau ditelepon Sungadi on Lah rene. kowe lho bar entuk di 50.000 aku lho ya rambut jajake. Oh, repot Ndang, ayo. tahu Dengki. ada Dengki rek kae jet piro ngono kon ngebelke kuwi. Waduh. Kabar kene. Karena file aku kayak duit.
Gua 6.000 7.000 kayak ini. Apaan kau mau? Ice ora aditmu kan? Empek. Entek piye? Golek neh yo. Alah oleh ae. Njaluk aku ae. Masih mito lah. Situ. Mana nggak sih? Yêu phải sao? Yo ada pesan. Ya, wow. Pak De si pinten iki? Wow. Nyoteng demit. Biết lại. Awas jatuh kayak kau rasa malu rana. Kene. Ya mamam yo. Mau nak nangis tak ganti. Bang. Iki masih nih. Sini. Tas tak deh. Tas tak. Luger. Sari nagar atau nama? Nutrisari anggur. Oh, Waduh. Kosong itu. Tapi nanti yo iki. Mau ini mah ini. Apa? Saya mati bisa jeruk. Mari kita pedulu. Mari kita mas. Nah, Jadi seger pedulu. mati apa jeruk? Loren. Kita sopo? Bagong. Jeruk ini mau. Ateni. Oh, uống luôn. Apa mèo? Mèo OB á. Aku ngomong ke mèo, aku ngomong Malu-malu kucing ini kan. anu kata. Lagi dek, maksudnya dek minggu. Jadi kau tak parah ngaleni dia kena ampun. Ya anak benda anak senengnya anak orang. Gak kaya tidak siram seminggu no. Nyedot tanah ini kata puan tangan ini. Ya ini TKP. Ayo, malah nggak. Situ ada pesan no. Wis pesan tuh. Aku. Wes tuh. Mau iya. Iku lho. Opak.
Desa, Mbak. Eh? Desa kulan bensin, ning warung desa ngono wonge minggir. Terus lemes. Posisi ngepit niku mau. Pit, Biasanya kau mah juga apa? terus minggir wonge. Kau juga. Waktu buat bensin Bensine ning anu ning Karang Tengah kono, Mbak. Bensine. Lah iku Mas iki napa dalaran dah napa pripun? Saiki. Pengaruh ya ra nganu. Ora langsung tiba lho. Lah nggih ngepit posisi ngepit ngarep terus. Sing umum ta. Umum, Mbak. Jeneng anu, jeneng Anu. gitu ya. untuk kamar. Dah. Ini udah. Anak kita ngomong sekarang enak. Abang jual.